bolongan, Mas. Sampean duwe omah gedhe magrong-magrong. Nek ora nek bolongane, sampean arep mlebu omah saka ngendi? Ya ra. Sampean mobile gede apik putih rupane. Nek ora nek bolongane, sampean mlebu bolongan lewat ngendi mlebu mobile. Nggih mboten? Sampean bojone ayune kaya ngono. Nggih to? Nek ora nek omahe sing gede mau arep mbok ning ngendi? Ya ra. Apa-apa ki bolongan kok ngeyel. Mbak Brigita men jumeneng. Ya. Oh ya, oke. Ya. Wes ya. Rasa disepoti mau spot terus kok wis. Ya disepoti to Mas, penghormatan kok penghormatan. Anglia numpak perahu layar ing dina Minggu. Lolel alono. Piyayi model ngene iki sampean yo seneng ora? Nek ning dalem kan sing lemu-lemu. Ya seneng ki mung sebatas ana nggon anu Mas, ati. Pengangen-angen. Pengangen-angen. Ning ora entuk diteruske. Heeh. Mergo wong ki ya kudu sadar diri. Oh iya, sadar posisi. Oh iki ibarate sak anakku utawa sak putuku. Ya tur iki ayune kaya mangkene iki aku ora nutut Mas. Ora. Oh, lagi untuk ngopeni ngene iki tenan nyengkake umur. Loh, samanya aja merendah dulu. Siapa tahu wanita-wanita sekarang itu pengennya itu lelaki yang lebih dewasa. Nah aku wis ora dewasa meneh wis veteran kok, Nduk. Ngene iki nyengkake umur, lha iki pupure lho Mas karo nyawaku larang pupure iki kok. Mula aku golek bojo ki umur 25 sing lemu glembrot cepake kinang karo remason lancar, Mas. Turu ungkur-ungkuran geger geden-gedenan entut. Kelone kaya ngeloni traktor ngorok ngeces ngentut wis. Apik ngono sederhana wae Mas. Sing penting tentrem ayem. Betul. Iki sak putuku sak anakku kok. Sak putumu. Jenane wiyosetan pinten? Lho sebelum Masehi Mas. Oh iya. Barakane wis reneng kabeh. Ya ije. Aku gak nek teko nggon kono wegah. Ije. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Gareng. Lah ya sehat bahagia to. Sehat bahagia. Sehat ki ning nggon jasmani nek bahagia iki ketok ning nggon pasuryan kok ketok rada sungkawa mbesengut ki apa ora patek bahagia apa kepiye? Bahagia aku. Oh bahagia ya. Iya. Pancen wajah niku wajah napa nggih? Yayin niku sinis tapi menyenangkan. Modele Mbak Brigita. Kados bojo kula niku. Wajahnya sinis tapi menyenangkan. Sampean kok apal wajah-wajah perempuan ki wis entek urban piro Mas sampean iki? Sing ngene wajahe ngene, sing ngene wajahe ngene. Entek piro sampean? Ora aku ki wong bener becik. Kuwi bener-bener tak akoni. Mas Putut sapa ora ngondange Mas Putut? Urung tahu jeneng Mas Putut iki kok tumindak neko-neko ki urung tahu. Masa? Urung tahu krungu aku jeneng Mas Putut kok demenan ki aku urung tahu. Masa tenan? Primpen kok, Nduk. Pancen biasane dalangi primpen sing ngopeni ati karo bojo, karo keluarga, primpen sing ngopeni keutuhan rumah tangga. Heeh, nek gur Dek Brigita niki wis ora patek anu aku, ora patek gumun. Ora gumun sampean sing digoleki bir hitam kok ora bir hitam. Langsung dipangan. Cepet ae to. Terus iki lanjutne bawane ya, Pak. Bawamu kondi. Lho wis ki. Loh, wis entek to? Wis no. Lah kowe mau ki lungguh nang kene ki umroh apa transmigrasi? Nyandel ora. Kaya ngono kok diloke ora bahagia ora gelem. Kok ketoke lungguh menteleng ning asline pikirane ki teko ndi ya, Pak? Iki mau aku ketes kok. Biasane iki nek nembang ki nembang sik lagi langgam. Iki mau tak tes nembang sampean sik Dek Brigita ben langgame. Jebule kok ki melanjutkan bawone. Nah, lah ya ta. Iya. Berarti lah jenenge ora kontrasepsi to ngene iki. Heeh lah ya. Konsentrasi. Heeh. Iki lho sing ora gatek niki lah jenenge bahasane kontrasepsi to. Konsentrasi. Arep konsentrasi nek ora nganggo kontrasepsi